Sik rada enom, guys. Urung tuwek banget. Iki. Rame, guys. Bolone kakung akeh, guys. Iki bolone kakung ngene iki. Jopone Siman Simun Slamet yen ngentup bakal memet. Kopat kapit yen sampe ngentup ora kebagian barang sing jepit. Duh, samalah duh. Hus. Guys. Banyak sekali, guys. Ini tawone wayahe mandi, guys. Ngene iki wayah mandi ya niki. Guys. Push. Oi. Tunggal guru aja ngganggu. Wes ya guys, wassalam, selamat ketemu kembali lain waktu. Oh yeah.